Halo lu, ketemu maning karo nyong Mister Ceking. Dina iki nyong arep berbagi pengalaman cara-carane ngedosi sapi versine Mister Ceking. Sing pertama, tali keluwe kuwi diedekna lur aring pring. Intine kuwi men goreng ngedosi ora angel, angger edek kan sapine angel go gerak. Terus ya nek nyong pertamane kuwi disemprotna disit banyune, kan ngisor disit nembe mendhuwur. Kok anggar wis teles kabeh kaya iki ya gari disikat-sikat disoki sabun. Nyikate sing rosa ben kotorane ki pada ilang, men wulune juga pada rontok, ganti sing anyar men tambah apik. Aja kelalen sebagian sing paling penting sing kudu dikosoki yaitu aring kukune lur sing warna ireng-ireng kae. Soale kue sumber penyakit kue metune kan aring kukune sapi lur. Makanya disebut PMK yaitu penyakit mulut dan kaki. Mulane aring sikile alias aring kukune iku kudu sing resik banget, sebisa mungkin kudu resik men aja anak penyakit sing menclok. Nek wis rampung kaya iki ya gari didadung aring wit-wit apa aring apalah terserah, soalnya men kandangnya gue gari dibersih. Nek lakas sapine kan gampang dadi goreng nyapuni, jadi kayak gitu lur. Aja kelalen di follow